Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Mur tak kandani permisa. Apa itu kok tanah? Ya Allah. Wong iki tak dudono ayo. Ayo tak dudono. Ya Allah Mbak Mur kok apa kok wis nyentel mergene kene ayo tak. Dono. Menang kok kowe kok. Nyeh. Ya Allah kok menang kok kowe kok duit kok nang kene kok akeh. Mbak, biasanya anggaran jenengan Ayo. kan gawa tas nanti ya, tak jupuki satu, sebelum lumpus pirang tahun mak? Ya Allah. Sumpuk akeh ceritane piye? Astaga, mak, diam-diam menghanyutkan mak Robi. Ojo ketoke menang-menang, Mbak Mur ganti duit, Mbak Mur ganti duit dilele. Wis to. Tanah omah kene iki wonge nang Mbak Romo kono lho. Tak dongakno Mbak, ya Allah muga-muga itu kejadian Mbak. Ya Allah Mbak. Amin ya Allah. Bisa tuku tanah, guys. Amin. Surat tanah. Nempel nek mergawe. Ayo njuk lipah. Lipah kok kaget engko. Lipah kaget engko. Aku mbe tuku tanah ngono. Iya. Lipah kaget. Mbak, bagi kan juragan terno yo. Nggih. Tak kono terno Nggih. lipah. Matur suwun nggih, Mak. Nggih. Nganu kula mak golek-golekno batur ngono lho Mbak Lipah ngono lho ben enek-enek sing kena dinggo rundingan ngono lho, Mak. Batur kepala omah kono. Ngono. Omah kono. Ngono. Ya Allah, Mbak, bilang iki iso tuh ngepel. Pacaran malah. Ngerti. Pacaran no? Ambung-ambungan. Ya Allah telon. Ambung-ambungan ya Allah. Iki poso-poso. Poso-poso ya Allah. Poso-poso. Poso-poso dek ngono. Jane poso apa ora? Gak poso iki ketara. Poso telon. Delok mak ayem mak uripe. Lah kan anake bosok kantuk. Kelonan aku mbok malah Ya Allah. Ya poso-poso. Poso-poso kelon ora masuk. Iya lah. Ya Allah. Adem-adem ya penu lah. Astagfirullah. Idune ya ngono. Kerono tak seteng kerono. Malah diganti ya aduh kok. Lip tak kandari lip. Kowe ape dijak Neng. ning Mbak Romo wonge kuwi tuku tanah sak omahe. Dia. Istimewa. Alhamdulillah lokasi. Engko nek kalau sampean kan maksudnya kan rego-regone nek sakmene itu lanang bola. Aku dibeli perbisa bola. Mbak dipayu ngawur nek genyang kok ngono. Kowe iki dijak kok dekne wis dil-dilan kok. Oh wis. Kaya sultan iki nang dhuwit, Mbak. Lagi Mas sama Iki dekne wis gak mergawe nggonku men. diam-diam iki pas sama aku ketoke iki kok kaya gak duwe apa iki wae. Ayo lip terno sediluk. Ya. Aku yo penasaran kok lip. Aku tak selen katok lah. Aku ora ngadusi, Mbak. Tak Gak adus dulu ya. gak satus. Dulu kok biur. Ngono ya wis nah. Dedek kok Mbak Mur ndak Ada ambu-ambu. ngadus kok. Ku ngomong ki mau ndelok sediluk tok kok. Ora adus ora apa-apa. Mbak Romo ku lho lip. Tak adus dulu. Yo. Lah satus. Heeh biasane kok. Sangar dilirik wong ae. Nah salin nang situ. Salin biasane piye lah. Ya Allah. Dulu biur. Sebenarnya apa kaya apa golek pacar ngono ya. Mbak mure ratus kok. Oh, ngacak apa iki? Kamu sampe ndek esuk dinggone. Oh, wis Joko kuwi karek golekno bojo. Lha iki sampeyan sunat kok maka apa ngono ta? Nanti biasanya pertumbuhannya terus cepet mak. Ya Allah. Rak malah kewedi.
Besok apa nggak sih? Mak? Pas ini yang pas Insya Allah. Berarti harus dalam apa? Berbeda. Dia meneng-meneng kok akan anggaran adol sapi tak kelompokno gak tak nggo apa-apa anggar bar neh adol sabune 20 juta, 20 juta, 20 juta, 20 juta terusan bayaran kone jenengan kuwi tak kelompokno tapi awakku gak mangan kok ora kuru ya kok pinter men masyaallah kok pinter ya jadi to pernah saya di suku mati jangan konten kena gue sang meneng mak aku terno mak nembak Romo terno apa kula tumbas tanah omah tembak Romo gitu mungkin beratan jadi mak iki tak ya mungkin tanda tangannya mungkin aku ya kaget deh lah kok meneng-meneng dia wakah iki lho lah pripun emang ndak kon sanjang duit wakah mak duit wakah nggih boten mak meneng-meneng ya Allah aja ketok ya lah engko pergen nggonku apa ora cah pira-pira lah mak aku ora duit alamak aku ora duit omong eta tapi kira-kira mak manggon cek mergawe apa ora ya engko didelok sik lah nek ketoke duitku cek melimpah ruah iki ketok awang-awangan mergawe babar aku lempok lagi kok aku iya nyo Mbak Mur duit wis akeh nyo ya Allah stres tadi Pak Alipah guys aku penasaran Ya iya mak itu kenapa itu? gak dipengen ora pede. Nek nyoncong sapa? Mbak Mur. Nek nyoncongmu Alipah sing delok saitik. Lho, kok ana ojo makanya aku di belakang kamera ini. Kok aku sing delok saiki. Sidik ya ben yo. Sidik ya ben yo. Masak dhisik yo. Oh, masak edek nek. Diinget di anu diinteni gak penak. Tapi nek masak yo ngono gede. Lut. Ya kenapa nganggo serum. Bahkan aku biasanya bisa kerja kan jam 2 setengah 3. Lah tapi makanya aku kerja lagi habis setengah 3. Wes gak gawe ngono ki Mbak Mur. Rahim gak mbok kei ngono kuwi. Mbak Mur. Sing ngene iki jarang tangge, Mak. Sing tangge kirime ambekan kuine cuci muka. Lah kenapa ora mbok nggo? Ya mungkin kadang ya tangguh, kadang ora, kadang ya wis set ngono. Anu Mak, cara kan kuwi enek sing semprot, enek sing opo ngono iki. Kesuwane Mak kula gak ya sing tangguh sing ngene iki serume ngene iki karonan sing krime kuwi. Sing ditetesno karonan krim kuwi. Ini enek sing disemprotno bareng. Terus kan ngenteni garing sik, kok terus lagi eneh. Ya ditepasi lah. Mbak semprot iki awal. Nah, ditepasi ngono bareng. Ih. Oh, sing dijak sing iso tuku tanah macak itu biasa. Ora macak. Duh, terae biasane ngono, Mbak. Wong sing duwe-duwe iki malahan biasa. Wong koyo Mbak Lipah ngene iki encek. Tenan. Kita aku dadi buruh cah nyangno ndelokno omahe Mbak Mur ayo. Guys, Sing ngene iki cah. Ayam. Cekelane dompet ayam. Perjalanan iki ngeterno bus Mur. Rasane piye iki? Ditinggal anu aku. Gak pergi ning nggonku wisan. Nek kowe melimpah-limpah dompet. Ya Allah. Ternyata sampai Mbak Mur ternyata alhamdulillah.
Ya Allah, Mbak Mur, harus diinget pilih. Ada tutupan ya, Mbak? Didodok. Kancing iki. Iya, iki wong enek ora. Gak enak ya. Guys, tak pateni dulu, guys. Iki, Mbak. Ora enak emak. Cina nih. Iki, Mbak. Iki sampe teko. Sing duwe gak rawuh. Ndak iso. Aku kok mumet, Mbak Mur. Ambil kok kamu ini tak Ayo, lipat sana, Bro. Ini, Mbak. Oke, guys. Oh, tekan buri iki lho menawa, Mbah. Tekan kuwi lho paling lho. Kamu ya. Ada karo lirik-lirik ini. Kilo paling, Mbak. Paling kilo. Mbak Muri ya, Mbak? Tekak uangnya loh. Ini sama itu. Oke, guys, ternyata belakang ini rumahnya wong-wong. Iya, paling. Pak, jangan tebudi, jangan tebudi. Oh, dari samping. Tapi katanya tutupan ini. Tapi kita Jajal kok samping ya, Mbah? Jare Pak kok samping kok nggih, Pak? Samping mriki nggih. Oh, sing Nah, iki lho. Ini gunung wong. dhewe wong. Terus kamu sana wis beda, mati sing apa kosong es. Beda sing iki. Iki lho, Mbah, totok kok kono jajal jere Pak emang. Anak siji tok iki. Anak siji tok sik sekolah. Maksudnya nek wong sing wedok iki lho ya. Siji tok cek sekolah SMA. Nah, iki wis beda. Tidak ada aktivitas. Maunya warung. Dinceng Mbak Muri, Mbah. Sepi jere. Sangat. Oh, apa-apa. Ayo. Dewa. Enak lucu. Kena apa anu rasa. Pakir yo. Kok segini tuh pakir. Olah iki gede aneh. Bener kamu? Udah nih gini kopinan. Oh iya. Tapi gak iso mlebu. Iki tinggo dodol wong esuk.
sayuran. Ayo Mbak Mur. Oke guys, sudah selesai pendelok tetek omahe kek ada wong sogokan.